Pak. Sampean biyen iku ngomong jare arepe acting. Bisa tak? Wah, kene kok mah ya wis iso ta. Jaman saiki kan Mbah Google. Tenane. Iya ta. Dibuktekno ya, Wo? Oke. Siapa takut? Ayo. Tak tes yo. Ekspresi nangis. Guyu. Emosi. Sedih. Musik. Tapi pisan kas. Pisan kas. Oke. Ekspresi nangis. Oh no. Emosi. Senang. Sedih. Guyu. Guyu bahagia. Senang. Senang sama Pak, senang. Loh, Matane iki lho. Sikil kok gejong. aku saking kebawa emosi iki mau Pak.